Oke, boloku kabeh dina iki prai tanggapan mariki ati nang ngene Pendopo Budi Wijaya nang basecamp Budi Wijaya. Latihan apa itu? Prepare persiapan gawe nang ngene Banyuwangi. Tak sepino sampai lokasi yo nang dalan-dalan sampai lokasi nih. Kowe aja lali di like, subscribe, komen channel Buya Bolo. Sun. Samsung ini Pak. Biasa 21. Sampai nek terus ono mai apai sing ono mundur ket mobil sing kesana nang Pendopo basecamp Budi Wijaya tempat kita latihan, kita proses ono awak dhewe mengko Pronoboyo nang kono mai Pendopo Wijaya sedilu mana yang bisa sampai di lokasi itu tengah-tengah persawahan ngarep iku wis lokasi ini kita saksikan bersama-sama ya tempatnya iki Pendopo Budi Wijaya. Akhirnya kita sampai lokasi bolo setelah kita apa ku nengarani mang melewati jalan-jalan yang terjal penuh berbukit dan berbunga lho dulur-dulur sing nglumpuk kabeh. Kau ini sawah, aduh nang kene peh. Mendung-mendung piye ngarepe tebu nek wis tuwek emang tebu nek gak ono ya gak. Tuh, wis ngumpul kabeh. Rumah produksi Budi Wijaya. Oke. Assalamualaikum. Halo. Monggo Pak Neto. Idan, males ngajake. Cuk, musuh gatel. cepet. Iya. Bang Iwan. Sekalian sangat cantik. Ngomong dulu iki. Sangat cantik. Pecet manga. Pecet mang. Dari tadi. Bo. Hebat. Hebat. Andi, percaya video noi. Gimana tuh? Takut gimana? Andi takut nih. Percaya video nih kau ono kono. Pengen kotakan kotor. Tapi gimana tuh? Alhamdulillah. Melapa, Mbok? Mengeluh. Ket mau ber? Kalau dia aku jak masuk lah, jak berito lah. Dia takut tak itu. Iya bos. Siapan Banyuwangi. Luar biasa ya. Oh, di tempat produksi ini dulu. Rumah produksi.
Pedahan, Mbak, Bau. Pedahan ya, Mbak. Kalau lemes ini, Il. Boleh Heh? sarapan. Kalau sarapan. Engkau cek kait acara kerumunan itu sarapan. Toko ket mang, Bos. Nyapu-nyapu bareng. Kan ketemu tok mau di sini kan. Terus bikin teko. Biar bereset ya bro teko, Bos. Biar karo Robi ya. Teko ringku. Teko kari dhewe. Wong arek bereset. Iya yo. Bro budal lah jare cek nambah kae. Oh, konsumsi ini teko wis, konsumsi ini teko. Iki sing Lagune ya. Heh? Arek-arek. Heh? Buat gua apa iku? Masak apa? Kopi lagi. Heh? Kopi. Mangane apa gua? Padang. Maksudnya mangane nduk padangan. Dikai lampu ngono ah. Nah, iku bener. Nah. Tanggal 5 ini ya. Ana lagi No. Piye, Bos? Oke. Hah? Mama Rizky gitu. Pas nganu iki iki. Lalak video sih iki. Dure gure jere kare kak opo. Ini video-videoan kok. Ya, iya tuh. Masuk sama sih. Diroyok sampai tutup lihat. Nggih, Mas Reza. Hah? Diroyok yo truk sa Indonesia sampean. Kadung labu. Kadung labu. Kadung labu ora iso ngumpet. Kadung rasa nang kene. Labu sampean kerasa nang kene. Mulai ketua mirip. Kene gak mau pedot-pedot ketuai sampean. Salah. Lah aku wis rengat kok. Hmm? Kene wis rengat. Itu sangat. Aku nek gundul karo foto ya. Podo. Sami mawon. Aku tengah. Tak akone Karepe arek nomor 1 kali. Cek nomor aku. Mau sih nom sampean? Nomor aku di rambut. Oh iya sih. Iya. tapi ya sing bayi aku. Aku gak tahu itu. Oh iya. Iya sih gak diuntung san. Tapi ku tembelan. Tembelan. Kira nu sucul kok. Aku tahu nek tembelan tambah kasuk ngomong. Babon kasuk. Wani cangkai tembelan. Tapi wae sing nakono jare sampean niku adene iku Abagus Kuprit. Sampean napa nih? Adek sapa? Abagus Kuprit. Kulo bekate. Kadek Bekate. Murite. Murite. Murite nggih Mas Soki. Bekate. Kate Joko Jarang. Berarti mboten enten hubungan niku nggih, darah nggih. Ono Enten. misal. Ya misal iki mbok takoni masalah iku. Sana. Misanan. Informasi to. Rasa iku apa Mambu apa itu? Mambu letong. Mambu letong. Juli. Enaknya dosi dah. Mas Roso masih ada lagi. Saya udah kopi kono. Pemrai wadah, koyo alang hangat sih. Oh, saya terima. Itu loh tak?
Sa
Masalah rek. Di kue lek tadi dari kau tiba nang kene kon iki. Halo, terima kasih. Paman tekan di. Hah? Paman tekan di. Kowe guri sop. Sampai pari lagi. Ibu Parmi. Sampai pari. Gurine. Guri deh. Guri deh. Ayo silakan adegan liare. Gila sih. Waalaikumsalam. Diane Mas Robi. Mas Robi. Griane Mas Robi. Loh, Wonten. sok. Ono wong anyar kok cok gampang dikepuk lama. Iya iya. Bahaya. Saiki urusane wong sing memperalat kuliah. Iya. Berarti kudu hati-hati. Takon ono sing bener. Kalau napa-napa Mas. Tawa mawon. Nggih. Nggih. So, iki keluarga so. Aman Mas. Ini lho dek anane apa hubungi sampean iki keluarga kita itu hubungan sampai sampai Mas Robi. Kenapa LPG telas ya kan tapi kopi LPG nente. Nggih. Ya ditukono nang warung Madura ngarep kulo jere. Pakai berebut ke tali Mas. Sponsor. Boleh aku ngono. Kan ono kompor listrik saiki. Oh, iya, Mas. Mas Robi iklan rahasia. Hari ini tambah kecil Mas. Satu bapak karo. Ayo gotong-gotong nanya aku tersama bapake. Tapi caranya aku tak ngerti senang pada untukku. Aku udah bisa rapi yang bisa Pantes nek awakmu sampeyan iki duwe pacarane awakmu yo ganteng. Sip iku cocok menurut Pak sama Iya. itu Pak ya. Sik Pak. Kok sik Restui gorong-gorong direstui ku lho. aneh awake dhewe wis dewasa umpama ndek pacar terus rapi ngono wis bener cocok. Ya bener, tapi kan kudu didelok bobot bibit bebete. Ojo bersyukur geplak ae setuju. Lho, Sing umpama nuruti ngono awakmu kapan terus iso duwe putu lek anakmu gak nang rapi. kok awakku ndak rapi iki kowe iki. Anakmu nang rapi. Lek wis anakmu rapi kok nang gendong putu. Kata sayang lah. Ngerti kan? Ngerti, Pak, ngerti. Tapi awake dhewe kan kudu ro. Pacare iki arek ngendi omahe iki, ngendi jenenge sapa? Gorong ro menungsane gorong-gorong kok kondang rapi. Ketemu pirang perkara sampean. Kira-kira nah pacarmu ku arek endi? Luwih tepate, luwih jelajah, terus kan iso makin sampe tak dudono ya. Arek wis oke nih. Lu mapan kebeneran ku arek wis Yo, oke yo. cocok iki. Jarene iku cek ro. Oke cocok. Kula sampun bobot. Hah? Bobot? Bobot emang baik. Sami karo wau. Jreng ngoten kok. Jreng iki perlu. Cas. Hah? Bobot. Roren. Coba. Matur kok ya. Coba mesti nilai ya. Matur kok. Nek ngono iki bodhe omah sayang. Bobot. Ayo kita tahu Cok, sampai seneng. Seneng.